Al hadisus saadis asharah hadis sing nomor 16. An Abi Uraira anhu saking sahabat Abi Uraira radhiyallahu anhu ana rajulan setuhune wong lanang iku ana rajulan seseorang laki-laki seseorang mergunakira seseorang laki-laki kola matur yoro julan lin nabi marang kanjeng nabi salallahu alaihi wassalam ausini mugim nasiati panjenengan uh, ni eng-eng sun kola kasapa kanjeng nabi latagdob ojo muring-muring ojo ngamuan ojo jangan marah para dada mongkong bulan bala ini yuk rajul miraran ambal ping bolak-balik kok dawuh tetep dawuh sapa Kanjeng Rasulullah. Cep. Aja muring-muring, aja ngamuk, aja macangan marah. Wetoke wong iki men brangasan ya. So -an dinasihati Kanjeng Rasul so sallallahu alaihi wasallam. Nasihate singkat Kanjeng Rasul. Jangan marah. saja ini kok kaya ora puas eh, wasiat kok ngono jangan marah jadi di bulan balai ini wasiati ya kanjeng nabi jangan marah bulan balai ini kanjeng nabi tetap jangan marah kemungkinannya ada orang iki pancen pemarah mergo hadisnya sing waya iki terus kanjing nabi daweh nah, la tagzib aja goroh bido-bido sing diadhepi tapi aja marah iki penting kowe go. iku kowe iku nek silat muring-muring kalah badminton muring-muring kalah musono ae carane kiat kowe nek silat iku musum di-dedi nganti ngamuk Terus ngarek kayak ngepelai tas-tas, ngarek ngepelai. gak iso ngontrol diri. Orang yang marah itu tidak bisa mengontrol dirinya sendiri. Jadi, ngarek, mulanya ada teknik badminton sing sampai ngenyek sidik barang unu, ngantri kok, uh, kok selangkangan barang unu, semu saya pengen manggel. terus gugup terus, ora iso konsentrasi. Mulanya kok aja muring-muring. Muring-muring ning Islam itu gak entuk. Wongmu hakim muring-muring terus ngadili gak kena. Iku kudu, kudu diganti. Mahkamah kudu ganti hakim iki lagi muring-muring aja entuk mutusae, aja mimpin pengadilan. Mergo mesti adil. Gak oleh. nek kowe diteyaken <kwe>, ya wong enteni lerenmu tok mung amring muring nek ora putus samungko iso terpengaruh ya muring emosional we nek arep apa-apa ya enteni sik we nek isemring-mring aja aja gegeneman meneng ae meneng ae ora usah mutus siapa-siapa men mesti akeh menyesale Aku dalam kondisi yuk kita itu punya atifah atifah itu karakternya wes goyang goyangin ini, ini ngamuk mau, itu tambahin tambah mubat mabit padahal atil itu harus jejak ini enggak nggak boleh minggok minggok ane nah kue kueting mau kowe terlalu cinta, mun. Kowe ngamuk, muring-muring, mopat napit. Eh tetep gak sadil. Biye no no hakim ning Surabaya dipecat. Mergo ana nyolong arloji, jam tangan niku. Iku difonis maksimal. Maksimal nyolong 5 tahun maksimal. ane arloji limang taun terus sing korupsi pabrik arloji terus piro itu paling limang tahun maksimal arloji siji kok langsung dok limang taun usut punya usut merga hakim me muring-muring mergo <tuh>, arloji ku wae ndek <tuh>, dicolong ambekane niku terus kejadian tenan ning Surabaya <tuh>, kreketane wo iku kenangan dicolong didol gak jelas neh kon kon gak ana wis didol didol ning timboh lali mu amuk dog memang taun mulane la takdzab iso la nah nek pun kadhumuring-muring linggih nek kowe pas ngadeg kok muring-muring linggih linggih kok isih ora lerem muring-muring muturan -muring, turon kok isih ora anu ya raup wudu ngene wudu, wudu. sampe ilang ana wong getun megat bojone barang mergo muring-muring Efeknya, efek sampingnya itu banyak sekali, muring-muring itu. Ini -muring. pergaulan juga menjadi jelas. Ono wong misoh, ya mergo muring-muring. Ono wong ngantek apa sendiri? mitnah, ya mergo muring-muring.